Sumuk-sumuk. Ya Pak Bayan sumuk-sumuk tak pijeti, Pak. Umpama Pak Bayan ki mumet mbok pijet nggon ngendi? Kepalane. Yen Pak Bayan kuwi gerok mbok pijet? Gulune. Yen Pak Bayan sesek mbok pijet? Dodone. Nek Pak Bayan kuwi senep mbok pijet? Wetenge. Lah nek Pak Bayan anyang-anyangen. Manuke. Kendel bocah ki ya. Mosok arep mijet manuke Pak Bayan. Kendel bocah ki. Nggih. Matur niki juragan napa niki? Juragan napa niki? Waduh, iki jana protese kuliah lho. Penyanyi. Protese kuliah lho. Apa garong to jane iki? Nyuwun sangu, Pak. Wis. Masyaallah. Matur sembah nuwun. Lagune kesayangan. Oh, nggih siap. Sinten melih? Nduk, kene lah. Nggon omah iki, nggon omah La ilaha illallah. Iki lakan apa ganjaran iki? Sita. Nduk. Nek nggon omah ijo nek ora nek mlebu metu nggawa TV, Nduk. Mas Apik sing bagus dhewe. Kula nyuwun sangune. Lah kok tasih kuliah lho. Nduk. Nek karo kuwi ngati-ati, Nduk. Isi. Ngati-ati, Nduk, nek karo kuwi, Nduk. Lah napa? Nah, Pak Ganjar nu. Oh, rambutnya persis sih. Putih-putih. Sebut merek. Waduh, tak coba dhewe. Ayo tak duara. Kose wong aku Durene. Terima kasih. Aku yo meri to. Duitnya sak gepok lho ya. Mas Hafid. Alah bagus ya Mbak Yu. Mas Bayan ya lho, Mbak. Alah Mas Hafid mawon. Aku mau liyane kok ya. Iki engko nak mulai aku dilabrak bojone piye ya. Mas Hafid ke lho kaya ngene lho Mbak Yu. Sembah nuwun Mas Hafid. Mas Hafid ya Mbak Yu. Piyayine sembodo gede dhuwur bagus lho. Paling ora ya kaya ngene iki. Heeh. Bos napa niki? Bos akeh, bos akeh. Bos akeh. Sing pundi? Iki kacamata anak. Iki gandeng awake dhewe ning isor sisan yo Mbak Yu. Kaya. Lah yo. Yo. Infone Bos. Oh. Mas Haris niku garwane Mbak Tuti. Mbak Tuti ingkang joget. Bendahara nih. Garwane tiba yo bagus serang yo. Ya Allah. Wong Mbak Tuti yo piyayine heboh cantik. Mas Haris yo piyayine bagus yo tur lomo lho Mbak Yu. Gede dhuwur. Mas. Lah apa? Mas Haris iki yo piyayine lomo lho Mas. Aja sembrono nek Mas Hafid ngene iki 2 lembar karo 3 lembar. Mas Hafid ra kalah. Nggih. Buktekke Mas Hafid. Mas Haris. Nggih. Pak Bendara. Pokoke kula mboten ngalih nak dereng disangoni. Rumangsaku. Mas Haris. Ketiga. Wah. Terima kasih, Bos. Berkah barokah selalu. Mas Haris. Cis. Ngapa mikir kambak gopong? Wis pira-pira ndang ra apa-apa tanggon esuk-esuk timbangane. Pira-pira tak tampa ndang. Ora lah kok kowe meri lho, Mas. Ayo kowe luwes kok kowe yo ayu-ayu. Kowe arep ngene iki. Gelem. Kerja. Wong kancane wis ngemis nganti sak yang. Iya ya tak kerja. Ndang Kok sik Mbak Yu. Lah Pak Aris lak sampun mengke sampinge meri. Lah wong Pak Aris we anu lho, paling ra 200 lho. Bapak niki lho, piyayine ya gagah ngagem kanca paningan. Oh, iya. Dudeber. Iya. Loh, Mas, lumayan iki. Alhamdulillah. Pripun? Dudo. Heeh. Oh, dudo. Dudo, Mas. Lah ngapa ta, Mas? Kan berarti duitnya ora repot. Lah iya. Ya ngono lho. Lah iya, kersake tembang napa, Mas? Oh, mboten ngersake tembang mawon, ngersake tembang. Khusus jenengan gratis bengi iki. Ning nek ora isin kancane kan ngakeh yo Mbak Yu.